Semoga Kang Mas Petro saben ku nyawang fotomu rasa kangen aku marang sliramu biyen nate andum tresno bebarengan neng gedung pancen kudu takoni yen to tresno lah dalah ya ora jos pancen bodrone ati nanging piye kudu tak lakoni panyuwunku mring siramu rungokno tangising hati-hati iki lewat angin wanci dalu aku nitip salam kangen jroning ati Supranada Indonesia ada Mbak Ajeng Sari Sugeng Laras Sugeng midhangetaken Ajeng nyambut gawe yo saben ku nyawang fotomu rasa kangen
kuyung video syuting Raya HD luar biasa. Sound sistemnya Mas? BAP. Mister Ndolo. Mister Dondo. Jan ora ben-ben. Bapak Wiji duwe gawe. Heeh. Wiwitan tengahan ngantos pungkasan. Pinaringan lancar. Amin, amin, amin. Syuting Mas. Lah Bu cemburu itu. Sik. Lah ya Sik, to sik. bulet dandan ayo nek gak disyuting ayo wirang-wirang no. Ning tenan Nduk, Lah nyapa? kowe iki lehmu percaya diri. Bareng disawang kene gak pati ketara, gak pati ketok ya Bu ya. Lha kuwi lak sampeyan ibuke ya tetep cantik dong sih. Nek disawang keng mriki mbok debik ketok sae nggih. Sae nggih. Sae. Sae napa sae? Sae napa sae? Lah wek-wek lho kowe kok. Kok. Kon nyuting terus pra kesel are. Ayo dirampunge, Nduk. Iya, syuting Ya. Mas. Sepira Mas? Panyuwun kumring sinamu. Rungokno tangising hati-hati iki. Aku nitip salam-salam kangen jroning ati. Sahabat
Raya video syuting BAP audio sound profesional. Katur jenenganipun Pak Budi, sehat selalu Pak sekeluarga. Cikiwi Pak Budi, sehat selalu, lancar sukses, panjang yuswa, idal itu, lah dalah ya barang. Aduh wong manis, nalikane sepisan ketemu aneng kono gawang-gawang dilalekne aduh Pak Budi bring janji-janjimu kapan aku bisa nambani rasa kangenku. Mas Petro tarik muga-muga Gusti tansah dalah ya ora reno ala iyong dadi srana usada ras moro hae hae iki jane metetek ning ngono ki nyapu wong lho. iki lho ngancani mbae Ya mbae gen joget mriku panjenengane sing rene. ora galake ra mupakat kok jirihe ra ukur Ancen bar ngombe oli ngene iki. Aja demek. ora aku ora iku jeh lara Lah loro kita kapakno. apa tapuki mau Syuting Mas. syuting sing mending dicilikke awake gak iso aja ngece kowe Oh. Kowe engko ya iso terkindel-kindel karo aku engko. Kowe aja ngono kowe. Oh, guyumu ngece kowe. terkintil ki nek cah cilik lha iki wis gedhe kok wis gedhe lho aja terkintil-kintil Aku ngerteni Raya Hadi bring janji
kono gai gawang-gawang angel dilaleni aduh bagus aku uga ora bisa lali ning hatiku gaya ngenteni tetangi masuk muga Gusti tansah lah dalah ya bonacos ayo dadi srana Pak Buti, sampun marem napa dereng? Aku ngenteni merga eling mring janji-janjimu. Kapan aku bisa nambani lara asmara. Lah dalah ya ora. Lah dalah. Mbak Dalem. iya Subranada Indonesia. iya asli nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa masuk Tak suwun rino lan wengi muga-muga Gusti njabai asli sok panggonmu bali bisa kumpul kaya ing undi iya paunono windonono tak enteni terima kasih ing bojo ing tresno matur suwun balung nangka bebasane mung katon sliramu wae Isih cilik isih lugu Mas. Nyawer we ndredeg ngewel lho Mas. Aku karleh ku nampani ngene aku wedi nek jublok langsung tak cek ngono lho. ayo belajar sudah Iya belajar sedekah. masukin cahayu Aja lali oh babalingku. Uga mangakan Mas janji-janjimu. cekimir Aku kan setya satumu tak anteni nganti saelengku yo Supranada Indonesia
jroning ati nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rino lan Ibu, duit mangga. Goyang ya. Ya. Duwe kali nembang karo Lisa. Asik. Untuk pasukan ibu-ibu. Seka. Senadyan aku bocah gunung. Pisahan karo aku muga-muga aja nganti gawe gelo latino dino benot prengeru Boten. Oh, kula mawon. Ayo nyanyi. Dilanjut nggih. Apa kowe ra kelingan?
Iya ya. Pripun? Mik. Ah, nggih, monggo. Apa kowe ra kelingan Makasih untuk Deli Sarahma. Tublak tungtak. Nah, Dung dang tak dung dang. kok apik labemu kendang iki. Bima ben leren sih. Oh. Ibu Wiji joget mriki. Bapak Wiji. Itu lewer ambyar. Esuk awan ning omah wis ora kasar. Keluyuran Anggolek Mister Dolo. tak sayang. Mobong-mobong Aji kula nang kok nyanyi ra gelem. Nora krasa. Ora krasa esuk awan Awas. dibengi. Heman yen nganti liya kang nyayang. Leyang tak sawang mencok neng ngepang. Kekancangan Pak Rindik saka kadowan sarwi ngoceh. Dheweke ngale bencokan. Elok kae tak suwun mbok aja ngecek. Nyanyi. Podang kuning agawe ati. Bobok tumpuk lah dalah seleret ireng tambah manis. Iba bunga Iba bunga yen kelakon nyandi keselirang. ora bakal hatiku kegiwang yen si podang andudut ati-ati keberangan. Nora mendem hatiku sansaya dandra pasranane son pikat pulut ing benda. Katur jenenganipun Pak Budi. Kagem Pak Budi bayar ae lae. Kalenggahan. Supranada Indonesia bareng Raya Hadi Production. BAP Sound System Mister Dolo Cikiwir. Itali tu Esok awan ning omah wis ora krasa. keluyuran Keluyuran anggolek so mubeng-mubeng miter anggonmu ngiteri. Nora
ireng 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 nyandi selira lah lah nora bakal atiku kekiwang kekiwang liyen halah halah yen si podang andudut lah dalah ya bos ati keberandan nora mendo hatiku sansaya dadra halah tak sandani son pikat puluting bendo ya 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 Aku wis kondo cium marake cilaka. Aku wis matur men seneng ngomongan lantur. Wis tak aturi yen pot kamarane lali. Banjur ngucap pir kakian dadi megane. Ora tak gagas penting sesuk tuku beras. Ora tak anggap penting anak bojo wareg. Jogo namune nuturi kaya biayi. Ati tok wae limang botol los ora dhewe. Tak cukup kelelakonku dhewe. Ya tenang. Pancene bener kandamu. Mergo mendem rusak awakku. Iya. Yen wis mari kanca-kanca pamiti. Syukur abaki mendeme ditinggalake. Selamat tinggal kancaku leren nonggal. Dongakno kuat mendemku wis ora kumat. Iya. Subranada Indonesia. Raya juga BAP Aku wis kondo cium marake cilaka. Aku wis matur mek seneng ngomongan lantur. Wis tak aturi yen pot kamarane lali. Banjur mucuk pir kakian dadi negane. Ora tak gagas penting sesuk tuku beras. Ora tak anggap penting anak bojo wareg. Aja namune nuturi kaya biayi. Ati tokane wae limang botol los ora dhewe. Layang layo mati dhewe.
Thank you, makasih. Dua tebang tak aturkan buat Karang Taruna.